Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas sing bahagia. Naminipun bangun gesang sesarengan kadangkala ngelongi wektu, tenaga, pikiran, pakaryane awake dhewe sacara pribadi. Ananging menika wujud kasampurnaning jejering manungsa. Manungsa menika tinitah personal sacara pribadi-pribadi beda ning ya komunal utawi sosial. Menungsa siji lan sijine butuh wong liya. Mila bangun gesang sesarengan menika nggih wujud ungkapan ekspresi jati dirining titah dalem Gusti, murid-murid dalem Gusti sing pancen sacara rohani Gusti Yesus piyambak nggih nimbali komunitas, nimbali kelompok, boten dewe-dewe. Lan kala wingi kula panjenengan mengeti Ibu Maria, ibuning pasamuan suci sanes, ibuning Rama Kris, ibune Pak Iwan, ibune Bu Endang lan sapanunggalane ning ibuning pasamuan suci jejering paguyuban. Ananging kados ingkang kula aturaken, naminipun bangun gesang sesarengan kudu wani kurban, kudu wani ngelongi utawa ngurangi wektu pribadi, kesempatan pribadi. Kadangkala ya yen gesang sesarengan menika sacara masyarakat, lingkungan, awake dhewe ya kudu ninggal omah, ninggal keluarga lan sapanunggalane. Nah menika sing kadangkala boten gampil tumraping kula panjenengan jaman sakmenika. Saben-saben golek calon pengurus, yen wonten pergantian pengurus, mbuh kuwi neng RT utawa neng lingkungan, neng paroki, umumipun kangelan. Sing dadi pengurus ya mung kuwi-kuwi wae, mung gonta-ganti jabatan. Awit menapa? Boten kathah tiyang wantun nilar padamelan, nilar keluarga, nilar wektu pribadi, nilar karemenan pribadi kanggo ngladosi gesang sesarengan. Ing wiwitaning mangsa lumrah menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem supados para murid dalem ya wani bangun gesang sesarengan, wani bangun paguyuban sing begja rahayu, paguyuban sing lung tinulung, sengkuyung sinengkuyung, setunggalan setunggalipun saengga sansaya rukun, sansaya keguyubane bisa dirasakake. Nah kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring pitedah. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem, kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 11 ayat 28 ngantos dumugi 31. Nalika samono Petrus munjuk ana ing ngarsane Gusti.
Sakmenika kula sampun nilar samukawis lan nderek Gusti paring wangsulan. Aku kandha sakbenere ora ana wong sing karana aku lan Injil ninggal omah, sanak sedulur, bapa biyung, anak utawa pategalane sing ora nampa sembulih tikel 100 ing wektu iki uga mungguh ing omah, sanak sedulur, wong tuwa, anak lan pategalan senadyan kanthi panganiaya lan ing tembe mburi urip langgeng. Akeh sing maune dhisik bakal dadi keri lan sing keri bakal dadi dhisik. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika yen dirasak-rasakake sakjatosipun saged dados pengajeng-ajeng, saged dados cekelan lan keyakinan anggenipun kula panjenengan bangun semangat leladosan, semangat pasrawungan wonten ing tengahing gesang ing alam donya sakmenika. Awit yen kula panjenengan limbang-limbang sansaya dangu, kula panjenengan menika anggenipun gesang sansaya egois, sansaya mentingke awake dhewe, mentingke keluargane dhewe, padamelane dhewe lan liya-liyane. Kula nate damel survei keaktifan umat wonten ing lingkungan ning pun dangu menika taun 2010. Sacara umum umat ingkang aktif ing lingkungan menika paling sae saking sedaya warganing lingkungan, maksimal 80%. Rata-rata umumipun menika namung 60%. Apes-apese ala alane nggih menika wonten sing namung 20%, wonten ugi sing 50%. Boten ngantos sing aktif wonten ing lingkungan menika 100%. Sematen ugi ingkang nderek misa wonten ing gereja paroki, boten ngantos 100% menika do misa ning paroki. Mbuh misane ning paroki liya utawa ora misa. Nah menika sing dereng nate kula survei. Ning saking gegambaran menika, yen mentalitas individualis zaman arusing zaman menika sansaya mempengaruhi taun 2000 selangkung, taun 2026 lan saklajengipun, tentu sing aktif mbok menawi nggih sansaya sithik, sing gelem terlibat wonten ing gereja mbok menawi nggih sansaya sekedhik. Merga apa? Nggih kawontenan semangat mentalitas sing egois individualis sadar menapa mboten kanthi HP umpamane mbok HP menika srana kanggo komunikasi, ning uga sansaya awake dhewe mbangun donyane awake dhewe. Wong kumpul bareng saenggon adep-adepan ora do omong-omongan, ning sibuk karo donyane dhewe sing ana neng HP. Menika lak wujud individualis, urip bareng ning pranyata egois. Dereng malih bot repoting gesang, mbuh kuwi faktor ekonomi, mbuh kuwi faktor padamelan, mbuh faktor relasi lan sanes-sanesipun sing ugi njurung ndadosake kula panjenengan wegah bangun gesang sesarengan utawi nggih sikap apatis. Halah kumpul-kumpul ya ora ana wawan, ora ana tegese, ora ana woe, ora ana keuntungane lan sapanunggalane. Nah menika tantangan-tantangan sing kula panjenengan adepi rikala bangun gesang sesarengan ning Gusti Yesus. Lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah bilih para murid dalem ingkang wantun nilar omah, sedulur, anak, bapa biyung lan pategalan utawi pekerjaan bakal nampa sembulih tikel 100, bakal nampa ijol tikele 100.
Sabda dalem Gusti menika saged dados keyakinan kula panjenengan. Mung masalahe awake dhewe yakin apa ora. Awake dhewe isih ana rasa kuwatir ora? Awake dhewe meragukan sabda dalem apa ora? Aja-aja awake dhewe ra percaya marang sabda dalem Gusti menika. Awake dhewe luwih percaya marang kekuatane awake dhewe, marang pikiran, ati lan perjuangane awake dhewe tinimbang sabda dalem Gusti sing asung tuntunan. Mugi-mugi kula panjenengan sami nglampahi mangsa lumrah menika tansah wantun bangun gesang sesarengan, wantun misungsungake omah, wantun netepi menapa sing dados sabda dalem Gusti, wani ninggal omah, sedulur, anak, bapa biyung, pategalan kanggo nglabuhi Gusti lan Injil, supados menapa awake dhewe bisa nampa ijol tikel 100. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.